Boten nonton yang namanya tahun sial, boten nonton yang namanya bulan sial. Ndak ada hari sial, apa meleh mantan kekasih sialan nggih boten nonton. Sing wonten menungso kon padha ibadah dumateng Gusti. Kita tinggalkan sofar, alhamdulillah kita mlebet tenggene Rabiul Awal. Ternyata sinten piantune boten seneng nyambut kelahiranipun Kanjeng Nabi. Jangankan kita yang umat Islam, yang kafir saja, yang non muslim saja seneng nyambut kelahiranipun Kanjeng Nabi. Salah satunya inggih pun menika pamanipun Kanjeng Nabi yang bernama Abu Lahab. Bu, ibu, ibune kenal kalih Abu Lahab? Mboten. Pak Camat tepang kalih Abu Lahab? Mboten, sami kalih kula. Monggo diterasaken mawon. Pantesan Pak Camat lagi hamil 7 bulan setengah. Kalau camatnya subur, masyarakatnya makmur, Allahumma. Lha seneng. Monggo diterasaken mawon Pak Camat. Aku jadi enggak enak. Jangan sampai kenal kali Abu Lahab. Podo-podo Abu Lahab pamanipun Kanjeng Nabi, ning ternyata Abu Lahab niku wong kafir, durhaka, durjana. Boten purun iman kali Gusti Allah, boten purun taat kali Gusti Allah. Urip sak karepe dhewe, sak udele dhewe. Bahkan tukang fitnah kecinya luar biasa. Yo kafir, yo durhaka durjana, bahkan bajingan tengike nemen. Wis bajingan ketamban tengik. Niku saking lawase nggone dadi kafir, sampai expired you know. Kadaluarsa. Saking lamanya nggone dadi kafir. Tapi ternyata padha-padha ngaten jebule Abu Lahab niki sampai tenggene Al-Qur'an niku disebut, Pak. Yeniku surat ingkang kaping 111 namanya surat Al-Lahab. Menceritakan bagaimana fitnahnya Abu Lahab, menceritakan bagaimana kecilnya fitnah Abu Lahab sak bojone, sehingga surat Al-Lahab niku menceritakan khusus siksaan Abu Lahab teng alam kubur. Tapi tenggene kitab Fathul Bari dipun riwayataken bahwa Abu Lahab podo-podo wong kafir, ning ketika lahirnya Kanjeng Nabi, Abu Lahab senenge luar biasa. Saking senenge Abu Lahab nyambut kelahiranipun Kanjeng Nabi, sampai-sampai Abu Lahab niku memerdekakan salah satu budaknya yang bernama Suwaibah. Suwaibah niku adalah budaknya Abu Lahab, diutus langsung oleh Abu Lahab untuk derek ngerewangi menyusui Kanjeng Nabi. Ning tetep urip Abu Lahab dadi wong kafir, sehingga bareng Abu Lahab meninggal dunia alias mati bin mo modar cara mriki napa wa dalam olah kadar wong kafir iki wong Abu Lahab tukang fitnah sampai diarani modar cara wong wetan bongko. Bareng Abu Lahab mati, ternyata Abu Lahab menika ning alam kubur tenggene impene keluargane Abu Lahab. Dinten-dinten Abu Lahab ning alam kubur disiksa. Sak keluargane Abu Lahab diimpeni, ternyata Abu Lahab dinten-dinten ning alam kubur disiksa. Tapi nek dina Senin prei. Kok prei ini mboten dinten Ahad, mboten dinten Minggu? Kenapa kok malah prei ini dina Senin? Sebabnya apa niku, Pak? Dalam melu pacara. Pak Camat jawabane ngarang. Jare dina Senin preanu melu upacara. Sanes jare upacara Pak Camat, dina Senin Abu Lahab prei mboten disiksa mergo pernah seneng nyambut lahir Kanjeng Nabi. Upacara.
ning ngarep dhewe banter salah. Dino Senin Abu Lahab teng alam kubur mboten disiksa mergo pernah seneng nyambut lahiran Kanjeng Nabi pas dino sen. Mula prai mboten disiksa. Mung sayangnya itu tadi adalah keterangan hadis mursal. Hadis napa, Bu? Hadis mursal niku hadis sing rusak. Ora kanggo gawe. Lho ora kanggo gawe kok disampe-sampekno. Padha-padha menika hadis mursal alias rusak ora kanggo ning saged ditarik kesimpulan yang kafir saja, yang non muslim saja pernah seneng nyambut lahir Kanjeng Nabi. Apa meleh kita yang tulen wong Islam ning ya memang kathah sing madani. Jare amalan kita niki amalan ora ana tuntunane Pak Lurah. Tapi Pak Lurah niki tetep ngawontenaken pengajian Maulid Nabi, bukan hanya sekedar peringatan Maulid Nabi, tapi ya syukuran Pak Lurah dadi. Mboten, nggih soalnya Pak Lurah senyumnya mencurigakan. Anjay mboten. Niki syukuran masyarakat desa. Ngaten niku nggih, karena memperingati Maulid Nabi ro seneng. Begitu Pak Lurah. Alhamdulillah Pak Lurah kumise jelantir. Kaya tampang dadung sapi. Pak Lurah langsung jumeneng. Jebule Pak Lurah niku nyentrik banget. Ali-aline sakeong-keong. Jangan salah lho, niku ali-aline Pak Lurah ono isine Pak Camat. Jeh, nyatane Pak Lurah niku ali-aline nek genyetop bis, bise mandek Pak. Yakin kita nanan. Maka pengosan dinten niki mutlak memperingati Maulid Nabi, walaupun kata sing madani ngapunten. Memang sing madani niku punya prinsip bahwa katanya hari lahirnya Kanjeng Nabi niku masih mbok yaone mundut foto niku izin dhisik Mas. Soale kan khawatir aku pas ora siap difoto aku lagi mongo. Dikirane aku kabare nguntal mic ngono kuwi. Jeh matur nuwun sangat ki fotone badhe nggih napa wae. Angga kados niku anjeh monggo ujar kula arep didol maning. Soale nggih niku alhamdulillah niki resikone dadi wong ayu. Gambare payu. Mboten bercanda nuwun sewu. Nggih mboten menapa mundut fotone kula, sing penting sing estri diparingi biasa. Niki gambare mumpuni tukang ceramah. Jangan sampai dados masalah gara-gara fotone kula. Ning ana kejadian Pak, ana bapak-bapak menika mata kula sing wedok cemburu. Gambar wedok sapa iki Pak? Lah sing kakung diseneni, akhire sing kakung bingung. Ora kena foto aku mundut ning internet Bu, anu nggo wedi-wedi tikus. Akhirnya kan aku sakitnya di sini. Jebule fotone aku nggeweti-weti tikus, dume aku cilik ireng muntune merongos. Sembarangan. Shalawatan Nabi Muhammad. Ana sing mempermasalahkan bahwa katanya hari lahirnya Kanjeng Nabi bukan di bulan Rabiul Awal. Ada yang mengatakan katanya di bulan Rajab, ada yang mengatakan di bulan Ramadan. Ada yang mempermasalahkan malih katanya di bulan Syawal. Ono sing ngendika jare ning bulan Muharram, bahkan ada yang bilang kalau tanggal 12 Rabiul Awal bukan hari lahirnya Kanjeng Nabi, tapi hari meninggalnya Kanjeng Nabi. Maaf, sampaikan kepada yang enggak sefaham dengan kita bahwa kita di bulan Rabiul Awal ini pengajian bukan untuk memperingati meninggalnya Kanjeng Nabi, tapi kita niki nggone mulutan boten namung di bulan mulut tok. Ngene mulutan boten namung teng kene bulan Rabiul Awal saja. Wong kita dinten-dinten bahkan setiap pengajian diwaosaken tawasul, diwaosaken Maulid Simtuduror, diwaosaken Albar Janji niku karena memperingati Maulid Kanjeng Nabi.
Dados gini mulutan boten namung di bulan Rabiul Awal saja. Bahwa tiang nadiin gini mulutan bahkan setiap ada event, entah niku tasyakuran rumah, hajatan pernikahan, hajatan khitanan, bahkan ternyata tenggene tiang keseripahan, bahkan tenggene pengajian umum, selalu diwaosaken tawasul, ugi diwaosaken albar janji, ono simos maulid sim tuturor, karena rasa seneng nyambut kelahiranipun Kanjeng Nabi boten namung di bulan Rabiul Awal saja, karena rasa cinta kita kali Kanjeng mula diwastani mahabbah. Ning wis dados kesepakatan ulama sak alam dunya bahwa tanggal 12 Rabiul Awal niku ingkang langkung tepat mendekati keterangan leres hari lahirnya Kanjeng Nabi. Pada intinya ngawontenaken pengajian ini saestu kula panjenengan adalah ngarep-arep syafaatipun Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam Nabi Muhammad. Kasida saking apa? RSA Production Wonosobo. Jangan khawatir, nanti amplopnya dibagi dua. Jenengan amplope aku izine. Makasih, tambah sholawat, tambah mahabbah. Jangan khawatir, nanti amplopnya saya bagi dua. Jenengan amplope aku izine. Makasih, tambah sholawat, tambah mahabbah, tambah mahabbah, tambah syafa'ah Allahumma. Mereka menawi pengaosan pagi niku biasane pengajiannya rampung bibar jam pinten nggih Bu? Jam 3. Masya Allah. Dan niku nek zuhur jam pinten Pak Lurah? Jam 3:30. Dadi kiai Kaliwiro niku nek zuhur kengasaran ngasar ke magriben. Dan nikilah kula khawatir Pak, soale jenabi dawaken sholat fardu sing paling berat niku sholat asar kali sholat subuh. Nek wayah-wayah kados niki badhe zuhur apa meneh rotok mendung niki ta mripat jan kawe sepet banget Bu. Lah nek ngaji wayah-wayah ngeten niki kula khawatir mbok ceramah ditinggal turu. Soale wong ceramah ditinggal turu itu sakitnya di sini Bu. Soale angger wong ngantuk niku bahaya. Gedang kluthuk godhonge sengkleh, wong ngantuk lambene. Gedang kluthuk dipangan uler, wong ngantuk mangakara. Mulane sedurunge ngantuk wis tertapak dhisik. Napa malih pengajian wayah sore, kula mboten purun ngrampung ngaji sore-sore apa malih rampung jam 5. Soale jeneng wong wadon melu ngaji, ora langsung bali ngomah kakian mampir. Sumpah yakin. Bali ngaji ketemu tanggane, Sarimah. Bali ngaji apa? Puritem. Ngene Sarimah mampir di sini tari ngomah. Dene bali ngaji sore temen Sarimah, iya no kiai ne doyan ngomong. Ini Sarimah mampir di sini aku nembe gawe kamar mandi tek 9 juta. Ngobrol kamar mandi rega 9 juta setengah jam dewek. Balik kagone purite masih ketemu karo busol. Sarimah balik ngaji sore temen. Iya Bu, aku nembe mampir di sini tari gone ritem. Cari ritem nembe gawe kamar mandi tek 9 juta. Halah Sarimah, aja percaya karo omongane ritem. Kene ngomong iki kaya entut. Pisane kaya entut. Iya, ana ambune tapi ilang kebentuke. Ngomongi tak gawe kamar mandi 9 juta, tapi kan utangnya nang dindi ana. Kan kaya entut Sarimah. Kaya duwe tekanmu mah jam 6 kurang seprapat, urung salat asar. Nembe wudu ngemek banyu, bismillahirrahmanirrahim. Anake jawab, "Ma, jengukmu." Pak tolong ke anaknya diwawi ki dhisik. Bunyong lagi nonton berita ki anak bom bunuh diri nang Medan Bu. Aku lagi serius banget boleh nonton. Wong kowe wis ngemek banyu ku perintah nyong. Ya lompok pisan nyong perintah nyuruh salat asar. Mbok ngasar keduman. Akhire anaknya sing jawab, "Ma, nyong mau karo bapake." "Nang apa?" "Bapake senenge nganggo tungkak, Ma."
wong lanang. Mulane sing jeneng anak niku luwih perak karo ibune. Niku bapake senenge nganggo tungkat. Jenenge wong lanang kaya kowe. Akhire ibune ya terpaksa mawiki putrane ngasih jam 6. Urung sholat asar wis ketabrak maghrib. Akhire nggone sholat bingung. Usolli fardal maghribi salasa wal rebuni wal kemisi. Bingung nggone sholat. Mulane Gusti Allah dawakan innas salata kana 'alal mu'minina kitabam mau'uta. Salat adalah kewajiban setiap mukmin yang telah ditentukan waktunya. Maka niki Pak Lurah sak panitia ngajak masyarakat disiplin nggone ibadah, mula ngawontenaken pengawasan begitu luar biasa meriah, mboten namung sekedar meriah. Muga-muga tambah manfaat. Amin Allahumma.